Surat Al-Kahfi ayat 90. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila 'alaiha husbana minas samaa'i fatusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Fa'asa mongko menawa sapa Rabbi pangeran ingsun iku ayyuktiya yen to maringi sapa Rabbi ni ing ingsun khairon ingkang luwih bagus min jannatika saking tinimbang saking kebunan sira wa yursilalan ngutus sapa Rabbi alaiha ing atase jannatik husbanan ing pira-pira bledhek minas samai saking langit fatus biha mongko dadi apa jannatik dadi iku sa'idan bumi zalakon kang melesetake au yusbiha utawa dadi apa ma'uha banyune janatik dadi iku gawuron ambles fala tastati'a mongko ora bakal bisa sapa sira lahu marang mak tolaban ing sumprih. Fa'asa rabbi ayyuktiyani khairam min jannatika wa yursila 'alaiha husbanan minas samaa'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Niki ucapanipun dua sahabat yang saling berteman sejak kecil. Niki omongan utawa dawuhe kanca sing melarat. Sakwise dikandani mbok yo nek masuk kebun ucapono masya Allah la quwata illa billah. Ini jawab wis ora usah nuturi aku iku luweh berpangkat, luweh sugih, luweh berpengaruh, luweh anake. Fa'asa rabbi ayyuktiyani khairam min jannatik. Nuturine muga-muga sok ben pangeranku maringi aku kebun sing luwih apik tinimbang kebunmu. Ya omongane kanca sing melarat. Wa yursila alaihi husbana, perkara pun berkali-kali diilingke tambah kufur, tambah sombong. Wis muga-muga nek kowe gak percaya Allah, kebunmu disamber bledek. Saka langit fatus biha sa'idan zalaqa. Akhirnya tanduran anggur sing wis mbok tandur dadi rata karo bumi, sing bumi iku zalakon iku nek teng beberapa tafsir kula tingali zalakon iku maksude mboten nukulaken tanduran. Nek teng makna-makna jembrok ngoten niku melesetke lunyu, tapi nek teng beberapa tafsir zalakon iku tanah rata sing mboten nukulke napa tanduran. Au yusbiha ma'uha ghauran. Utawa banyune dadi ambles. Falan tastati'a lahu talaba. Mongko kowe ora bisa nuprih, ora bisa nggayuh. Niki kula ulangi malih kersane sing boten-boten ngaos winginan iki cerita apa to terae. Di surat Al-Kahfi niku enten cerita 3. Setunggal inggih punika cerita Ashabul Kahfi, nomor kalih ceritanipun sang pemilik kebun. Sing nomor 3 mangke ceritanipun Raja Dzulqarnain. Lah tepak sing niki ceritanipun dua sahabat, yang satu miskin, yang satu kaya. Sahabat niku teng beberapa tafsir enten ingkang darani iku saka Bani Makhzum. Sing melarat jenenge Abu Salamah, sing sugih jenenge Abdullah bin Abdul Aswad. Tapi niku nggih mboten kuat. Soalnya teng tafsir-tafsir niki Allah merahasiakan siapa namanya, di mana tempat kejadiannya, tahun berapa niki dirahasiakan oleh Allah. Tapi teng beberapa tafsir, iku sing sugih jenenge Kurtus, sing melarat jenenge Ya'uza. Niku beberapa tafsir.
Niku kula duduhno nek ya kula ya sinau maksude. Ora kok iki dirahasiakno terus ana sing darani iki, ana sing darani iki. Tapi sing paling aman, pendapat sing paling aman ya wis lah sing siji sugih, sing siji melarat ora usah disebut jenenge. Soalnya kadang-kadang nyebut jeneng niku ya penting, kadang ya ora penting. Penting niku untuk mengetahui secara detail, ora pentingnya niku supaya kanggo pelajaran kula jenengan. Niki ngeten. Sing sugih-sugih ra karu-karuan asale bersahabat tambah raket, cuma jenenge wong nasib niku beda-beda. Tansaya gedhe wis padha nikahe, wis padha keluargane, sing siji tambah sugih, sing siji tetep melarat. Nah bareng sing melarat niki tetep dalam kesolehannya, tetep dalam ketaatannya, sedangkan sing sugih niki tambah sombong. Jenenge kanca, duwe kanca biyen apik ya dituturi ben tambah apik. Tapi penyakite wong sugih anyar, orang kaya baru, kuwi nek dituturi ora nrimo. Kowe rasah tutur-tutur aku, wong kowe sukses aku. Sampai nuturi aku rak perkara iri, asal usule ngoten. Tapi tetep kancane sing melarat niki tetep nuturi kanthi ati sing ikhlas, tapi suwe-suwe dilokke ngoten niku gelo. Cara sampean wong melarat nuturi kancamu sugih, ikhlas betul-betul ikhlas, terus darani iri ngoten niku gelo napa mboten? Gelo. Kira-kira mbok wales apa ora kira-kira? Elek kelakuanmu yo. Elek. Lakuan kok ngono yo. Tetep disabari, tetep didongakno. Tapi niki ngoten, di puncaknya wis to aku mbok darani melarat gak apa-apa, mbok darani gak duwe pengaruh gak apa-apa, intaroni anak aqalla minkama la wa walada. Aku ora duwe pengaruh, anakku luwih sithik timbang awakmu, bondoku luwih sithik tinimbang bondomu, ora apa-apa. Aku mau kepingin ngomong, nek kowe nyawang kebun ilingo karo Allah, masya Allah la quwata illa billah. Tapi ini terus meledak-ledak, sing sombong niki meledak-ledak, sing sugih-sugih niki meledak-ledak. Terus akhirnya sing melarat niki muni fa'asa rabbi ayyutiyani khairan min jannatika. Mbok iya. Sapa nyono sok Gusti Allah ngekeki aku kebun sing luwih apik tinimbang kebunmu. Niki cerita niki sok sing melarat niki bakal sugih napa mboten? Mboten, ki ning swarga. Khairum min jannatika niku kebun swarga, ora kebun ning alam donya. Mulane sampean melarat sok titeni sugih aku, kok gak sugih-sugih wis ana sanate. Sok kowe ku luwih sugih ning akhirat. Iki maksudnya kebune luwih apik tinimbang kebunmu iku, dia harapannya tidak kebun di dunia, dia harapannya kebun di surga di akhirat. Wa yursil alaiha husbanan minas sama. Lah iki wis donga elek. Muga-muga aku dikai kebun sing luwih apik swarga. Terus awakmu ning alam donya saurunge kowe mati digawe melarat, kebunmu ora panen, sambar bledek, tanahe kena apa? Ambles, tanah ambles niku dalem mbah pokok bangsa-bangsa ngono kuwi. Nggih, dihabiskan sama Allah. Au yusbiha ma'uha gharam falan tastati'a alahu talaba. Atau airnya habis. Nek bahasane apa apa bumi ambles napa jenenge? Faksi wis bangsa-bangsa ngono kuwi lho. Aku basa-basane wong kafir ki ora patek fasih. Napa jenenge likuifaksi? Nggih, model-model ngono kuwi lah. Nggih, niku dadi diwalik ambles. Diwalik ambles pun total. Niki hikmahe napa to? Kenapa dari kemarin kita menceritakan fadilah sugih, fadilah melarat, winginane sing kula critake lagi fadilah melarat, hukum fadilah sugih. Ora usah tak terangno. Wong sampean ora tak terangno fadilah sugih wis do pengin sugih. Lah nek fadilah melarat niku nek gak diterangno bahaya tenan. Bahaya tenan. Sing melarat ngersula ngono maksude. Lah niki Allah menjadikan ukuran kebenaran, ukuran keimanan, ukuran kebaikan itu tidak miskin, tidak melarat, tidak kaya, tidak. Ukuran kebenaran bukanlah kaya dan miskin, ukuran kebaikan bukanlah kaya dan miskin, ukuran keimanan bukanlah kaya dan miskin, bukan. Jadi kaya dan miskin itu bukan sebuah ukuran keimanan, bukan sebuah ukuran kebaikan, bukan ukuran sebuah kebenaran. Wong nek sugih bener, nek melarat keliru mboten.
Kadang sing sugih keliru, kadang sing melarat ya bener. Ana wong darani kok sing sugih bener terus, sing melarat keliru terus. Sapa wong hormat karo wong sugih krana kekayaane zahaba sulusa dinihi. Wong iku ilang 2/3 agamane. Umpama 100% karek 33%. Perkara napa? Perkara ukuran keimanan seseorang, kebenaran seseorang itu bukan kaya dan miskin, tapi yo betul-betul kowe iku iman apa ora. Mulane Gusti Allah pangapunten. Niki Kanjeng Nabi nate dawuh, "Innallaha yu'tid dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti dina illa man yuhibbu." Rawahu Al-Hakim. Kanjeng Nabi dawuh, Allah niku maringi dunia nang nggone sapa wae. Sing seneng Allah ya diparingi donya, sing ora seneng Allah ya diparingi donya. Dadi donya niku diparingno sapa-sapa. Sing iman ya diparingi donya, sing ora iman ya diparingi donya. Sing ngaji ya dikei donya, sing ora ngaji ya dikei donya. Dadi dunia itu bukan sebuah ukuran. Dan Allah memberikan agama hanya untuk orang yang dicintainya. Tapi wong kok gelem ngaji iku mung sing disenengi Allah. Wong kok gelem ibadah amal soleh niku mung sing disenengi Allah. Ora disenengi Allah ya ora iso ngaji, ya ora iso amal soleh. Wis milih ndi jenengan, donya apa agama? Sampean bolos 2 pertemuan terus dikai duit 200 juta. Wes ora sah ngaji 2 pertemuan, dikai 200 juta. Sampean kira-kira milih ngaji atau milih bolos? Yes, iku ukuran imane samun. Terus mesti rapopo to Pak Yai, engko bolos dhisik loro, kok bar kuwi ngaji neh. Mesti ngono. Lah sing jamin kowe 2 minggu urip sapa? Tak baleni iki dawuhe Kanjeng Nabi. Innallaha yu'tid dunya man yuhibbu wa man la yuhib. Sesungguhnya Allah memberikan dunia kepada orang yang mencintai dan tidak mencintai. Wong seneng Allah ya dikai dunya, ora disenengi Allah dikai dunya. Mulane kowe nek diparingi dunya karo Allah, aja bangga. Soale wong kafir-kafir niku ya dikai dunya karo Allah. Lho ana wong niku ya Allah ya Islam. Orang sholat yo nakal, yo medok, yo mabuk, yo lancar wae, gampang. Ana sing ahli ibadah, tahajud dilakoni, duha dilakoni, bakul es ngalor idul angel. Niku yo ono. Berarti dunia itu bukan sebuah ukuran keimanan, bukan sebuah ukuran kebenaran. Mulane kok ana pangapunten. Niki dawuh Gusti Kanjeng Nabi. Dadi wong sing seneng dikai donya, ora seneng Allah ya dikai donya, tapi agama niku namung diparingke ning ngene wong-wong sing seneng Allah, sing disenengi Allah. Dadi tandane wong disenengi Allah, wong niku dititipi agama rupane amal saleh. Sampai wonten setunggalipun wasiat. Wasiatipun Abu Dzar Al-Ghifari. Diwasiati Kanjeng Nabi wasiatan Abu Dzar Al-Ghifari an uhibbal masakin wal fuqara. Aku iku dipeseni Kanjeng Nabi supaya nyenengi ning wong fakir, nyenengi ning wong miskin. Loh, kok aneh. Kanjeng Nabi wasiat tengene Abu Dzar supaya mencintai orang-orang miskin, orang-orang fakir. Kok gak mencintai wong sugih? Cara sampean nyenengi wong sugih karo nyenengi wong melarat seneng pundi? Nek eneng bateh melarat wis sok mbok akoni apa gak mbok akoni. Tapi nek eneng bateh terhormat terus sugih ngoten niku tek-tek iki ponakanku, tek-tek minsananku apa ora? Nggih. Lah niku. Lah iki bedane aku sampean karo Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi wasiat ning gone Abu Dzar Al-Ghifari supaya Abu Dzar Al-Ghifari kuwi nyenengi ning gone wong miskin, wong melarat. Soale nopo? Cara hitung-hitungan, kalkulasi dihitung. Jumlah penduduk Indonesia niku wong sugih karo wong melarat niku kathah pundi? Hitung wae wong melarat karo wong sugih kae pundi?
Akeh wong melarat, sing sugih iku sak desa mung pira, sing melarat ayo rada-rata. Nggih, apa nek wayah eneng bantuan ngoten kabeh sak desa ngaku melarat. Nggih, nek wayah usum bantuan kabeh sak desa ngaku melarat. Tapi nek wayah gak ning bantuan ning perapatan kaya paling sugih dhek iku. Ora kena dikandani nek wayah ngono. Pangapunten. Oh, berarti mencintai orang-orang fakir, mencintai orang-orang miskin itu berarti kita mencintai komunitas yang lebih banyak, mencintai orang yang jumlahnya lebih banyak. Tapi ning Indonesia kok kok oh cintai orang miskin kok terus oh berarti benci orang kaya. Lho keliru neh. Iku wong media sosial ngoten niku. Anak itu jangan dimanjakan. Oh berarti dikeras. Anak itu jangan diplokoto. Oh berarti dimanjakan. Iku ning Indonesia modelnya ngono. Jangan pernah kita membenci orang miskin. Oh berarti membenci orang kaya. Ngono wong Indonesia modelnya. Itu salah. Jadi sing bener ngeten. Siji Abu Dzar Al-Ghifari, anggapan kita Abu Dzar. Berarti Kanjeng Nabi wasiat ning kita supaya kita mencintai orang-orang fakir, mencintai orang-orang miskin. Kenging nopo? Soale wong melarat niku jumlahe luwih akeh tinimbang wong sugih. Sing nomor loro wong melarat iku nek mbok senengi, mbok dolani, mbok konconi, iku suweneng. Contoh, sampean neneng wong melarat, utawa sampean melarat, sampean bayangno melarat misalnya. Didolani kancamu, ngoten niku bungah napa mboten? Bungah ya Allah, nyipi apa ya Allah kan ngoten. Dadi wong melarat dikonconi wong, dibaturi wong, didolani wong niku bungah. Berarti mencintai orang miskin, mencintai orang melarat itu sama halnya membuat kebungahan wong. Tapi wong sugih mbok dolani niku iso nyebabno masalah lho. Kok rene wong iki yo. Ki opo masalah kok rene ki opo? Pokoknya ketune miring iwo berarti ape utang. Nek ketune ndiluk ngene berarti sambat. Pokok wong sugih niku nek mbok dolane perasaane iku wah. Sampeyan yang lewat gurine omah nu deg-degan kok wisane. Ki apa ya kok masalah dolan. Dadi sampeyan nek gak kepingin ngakeh-ngakehno masalah, kancono wong melarat. Wong melarat niku ikhlas, artine betul-betul ikhlas. Sampeyan gak percaya bojomu arep nglairno. Bojomu arep nglairno, kira-kira jam 11 bengi. Kowe duwe dulur loro sing sok sugih sing sitok melarat. Sing mbok dodoki dulurmu sing melarat atau sing sugih? Wong melarat niku najan gak duwe dhuwit jam 11 bengi mbok dodoki ning ngopo, Kak? Lih, butuh aku to, Kak. Apa sing iso tak bantu kaya ya padahal ra duwe apa-apa dhek. Niku wong melarat. Lah nek wong sugih jam 11 bengi mbok dodoki, mikire iki rampok apa? Wes cara sampean ngoten. Penak konconan karo wong melarat atau konconan wong sugih? Iki hikmah. Winginane mumpun kula kutip tentang fadilah wong melarat, mulane nek awake melarat dadi wong melarat ya kudu sabar, awake dadi wong sugih ya kudu syukur. Pangapunten, kula ulangi malih. Keimanan dan kebenaran itu tidak disandarkan pada kekayaan, tidak disandarkan kepada kemiskinan. Wong melarat yo iso uga bener, wong melarat yo iso uga salah. Wong sugih yo iso bener, wong sugih yo iso salah. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah wis gawe contoh, pirang-pirang contoh. Ana panutan kita, Nabi Sulaiman alaihi salam iku yo sugih. Iku yo iman, yo bener sehingga dadi panutan jenenge Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kandang jarane mawon niku emas, lantakan kandangi jarane niku emas. Cara saiki yo garasi mobil niku emas. Masya Allah. Untuk apa? Biar menyangka bahwa dunia itu tidak ada nilainya. Ketika ditanya, Nabi Sulaiman, hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Oh iki toh, iki ngono ora ikhtiarku, iki ngono fadl anugrahi Allah. Aku ki lagi dicoba. Nabi Sulaiman ditakoki tentang harta dunianya, harta bendanya, kekayaannya Nabi Sulaiman, oh iki anugerah Allah, ngene iki aku lagi dicoba. Lah nek jenengan kira-kira dicoba ngono ki wayah gak duwe donya apa wayah duwe donya?
Padahal coba iku ya ana loro, ya wayah melarat ya coba, wayah sugih ya coba. Bahkan banyak orang yang kuat ketika diuji dengan kemiskinan, tapi tidak kuat ketika diuji dengan kekayaan. Ujiane wong melarat niku paling ra duwe dhuwit. Ora ana prawan sing rayu gak ning rondo sing doyan, gak iso ngeslot perkara gak duwe dhuwit. Wong melarat niku ujiane enteng, paling ora duwe dhuwit ngono tok. Tapi wong sugih, Masya Allah, abute ra karu-karuan. Ora percaya sugih dhisik to sampean. Marai gak sugih-sugih lho, dadi gak paham-paham. Wong sugih niku ujiane mulai rondo, mulai perawan, mulai tonggo. Wah, Masya Allah, luar biasa. Wis gak paham-paham sampean. Dadi mulane Nabi Sulaiman iku piye? Lah ya sugih dhisik engko lagi paham. Pancen akeh wong kepingin sugih, perasane sugih iku terus dhek kuat. Padha-padha diuji Pak Kiai, padha-padha diuji. Aku ya seneng sugih wong padha-padha ujian. Banyak orang kuat ketika diuji dengan kemiskinannya. Pangapunten, bojomu wedok sing mbok nikah kawit pertama wayah kowe melarat. Iku sak ora duwe dhuwit, Masya Allah, pangapunten paling ora mung gremeng-gremeng tok. Dinikmati sithik-sithik ngono wis nikmat. Bojomu gremeng sabari, bojomu gremeng sabari. Engko nek wis gak pateh betah, metu dilu engko mulai nek gremeng metu neh ngono. Kok sampe meneng ya mau ngono ki. Teror-terornya kecil lah. Bareng kowe dicoba sugih, kakean pola. Nek wis kakean pola, keluarga iso congkrah, keluarga iso bubrah karo dulur garu akeh. Mulane sing dikeki melarat berarti coba melarat, sing dikeki sugih berarti kudu kuat sugih. Soale akeh wong ora kuat nalikane sugih. Pun kula lajengaken. Nabi Sulaiman piye? Hadza min fadli rabbi liyabluwani. Oh iku ngono anugrahe Allah. Aku digawe kekayaan ki mung dicoba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dawuh. Kisah orang kaya dan orang miskin. Niki terahe sing beruntung sing ndi? Nek sing cerita surat Al-Kahfi sing beruntung wong melarat. Perkara dhek iman lan amal soleh. Sedangkan sing sugih dhek sombong lan kufur. Jadi sing nyebabno ino niku bukan kekayaannya, sing nyebabno ino napa? Sombong kufur kuwi. Wong melarat iki sing nyebabno mulya keimanane lan syukure sabare. Terus Kanjeng Nabi tandane wong bejo niku papat. Wong papat iki bejo donya akhirat. Arbaatun ana perkara papat. Man uktiyahunna faqad uktiya khairat dunya wal akhirah. Kanjeng Nabi dawuh arbaatun man uktiyahunna faqad uktiya khairat dunya wal akhirah. Ana perkara papat. Sing sapa dikai perkara papat niki uripe oleh kaapian donya lan akhirat. Allahumma amin. Sampeyan kok duwe patang perkara ki donyamu apik, akhiratmu apik. Siji, qalbun syakirun. Siji, duwe ati sing syukur. Duwe alhamdulillah, orang duwe alhamdulillah. Hati yang syukur itu hati yang bahagia. Bahagia itu aja mbok arteni terus apa-apa kekarepmu, kecukupan, keturutan. Oh, itu bukan bahagia, itu kesenangan. Itu bukan kebahagiaan, itu kesenangan. Ana bocah sak do sentot kene aku iso duwe celana levis jin, aku atiku bahagia. Oh, itu bukan bahagia. Itu kesenangan. Karena apa? Sesuatu yang digantungkan dengan fisik itu bahagia. Apa? Seneng. Aku iku bahagia nek oleh bojo ayu menik-menik kaya artis. Oh iku seneng. Itu belum bahagia karena masih digantungkan dengan fisik. Mas Taib umpama kowe ku duwe dhuwit 3 miliar saiki pruk ning ngarepmu, kowe iku seneng apa bahagia? Seneng. Belum tentu bingung terus apa tak gawe apa bingung. Ora tau nyekel duit 3 miliar pisan pedot iso konslet tak kandhane. Nggih. Bahagia itu apa? Bahagia itu tanpa syarat. Duwe duit ya bahagia, orang duwe duit ya bahagia, dipaido bojo bahagia, ora dipaido ya bahagia. Pokok
Bahagia itu sesuatu yang tidak digantungkan dengan fisik. Mulanya Sayyidina Umar bin Khattab ketika ditanya, piye kabarmu? Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bahagia iki pokok nek pangeranku cek Allah, nabiku cek Muhammad, agamaku cek Islam, baik-baik saja. Tidak ada yang tidak bahagia. Baik-baik saja. Mulane lah bahagia tanpa syarat niku cara bahasane qalbun syakirun, duwe ati sing syukur. Ana wong donyane akeh tapi sempit, gak tau nerimakno. Duwe mobil apa? Katana dhisik to langsung Xenia. Katana dhisik. Dhek duwe mobil Katana iku atine ngresula terus perkara jek nggonto Xenia. Kapan yo Xenia? Kapan yo Xenia? Kapan yo Xenia? Dhek ora tau ndelok ana wong sing kepingin Katana. Bakul es ngiler Katana iku. Ngiler kapan yo aku duwe Katana? Kapan yo aku duwe Katana? Lah sing duwe Katana cemot. Lah iku jenenge ati sing ora napa syukur. Wong kok duwe ati sing syukur, donya akhirat kena apike. Bojomu ngono syukuri ae. Iya, jere Pak Yai Sarosi telateni kok anakmu akeh dhewe, telateni. Telateni kok anakmu akeh dhewe. Nggih, qalbun syakirun, duwe ati sing syukur. Sing nomor loro lisanun dzakirun. Duwe lisan sing seneng zikir. Ketika sesuatu yang masya Allah, ketika sesuatu yang hebat kita menyebut masya Allah la quwata illa billah. Ketika kita melihat sesuatu yang buruk, astagfirullah. Ketika ada musibah terjadi dan tidak ingin terkena himpasnya, na'udzubillah. Lisanun dzakirun, lisan yang berzikir. Ati sing syukur, nomor loro lisan sing zikir. Wa badanun 'alal bala'i sabirun. Sing nomor telu awak sing sabar nalikane ketika dikai ujian karo Allah. Dikai musibah sabar. Sikile kena paku sabar. Dadangan ora payu-payu sabar. Siji ati sing syukur, loro lisan sing zikir, nomor telu awak sing kuat ngelakoni sabar. Allah mendatangkan ujian kepada kita agar kita lebih kuat. Wong semakin derajatnya tinggi, ujiannya tambah. Nggih. Ulul azmi itu menungso sing paling sempurna, tapi yo sing paling akeh ujiane, tapi dadi wong sing paling kuat ngadepi. Dadi wong sing oleh keapian dunia akhirat niku ya dikei ujian apa wae dhek ya jek iso guyu, jek iso nyantai, jek iso sabar. Mboten skeptis, mboten pesimis, tapi tetap optimis. Utangmu piro? 3 miliar, lunas. Masalahku itu kecil dibanding dengan kekuasaan Allah. Tak edeki sing kuwasa, engko rak ya lunas. Optimis. Utangmu piro? 300 juta, lunas. Aja dek, aduh ketok angel, ora lunas nek ketok angel ora lunas. On sing nomor 4 sing rada abot. Wa zaujatun la tubghihi khaunan fi nafsiha wa malihi, rawahu al-Baihaqi. Sing nomor 4 bojo sing ora lacut, ora selingkuh, ora menghambur-hamburkan bondone bojo, ya ora ado ngedol awake. Niki ketoke nglakoni kabeh. Allahumma amin. Bojo wingi kula manakipan karo Mas Taib, sing donga kiyaine rada ndelotok. Ngejak Mas Taib, kiyaine rada ndelotok. Kiyaine lagi mantuk haji, Pak. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabruran wa sa'yana sa'yan mashkuran wa umratana umratan maqbula warzuqna zaujatan katsirah. Wong padha Allah amin kabeh ngoten, Pak. Banter ya Allah. Sing Mas Taib, aku gak amin. Tak rungokno aku gak amin piye. Pak ya itu habire gak amin ngono deh. Aku ya meneng wis sakarepmu Mas, aku ndelotok kowe. Ya berhajana hajam mabrura wa sa'yana sa'yam
masykura wa umratana umratam makbulah warzuqna zaujatan kathirah. Sampeyan yo paham artine ya. Ngono ki terus sampeyan yo maca ngono ya Allah. Wis to bojo siji lak ora apa-apa, sing penting ora lacut. Aja ngakeh-ngakehno wong wedok sing lacut. Wong bojomu sitok cek wani karo kowe, engko kowe nek nambah engko ngakeh-ngakehno wong sing wani kowe. Kok tambah guyu ki piye? Kandhani lah ya wong sitok ora iso nglulutno apa maneh loro telu tambah akeh wong wedok sing wani ngakeh-ngakehno jumlahe wong sing lakoni dosa. Surat Al-Kahfi ayat